Ora ngopo-ngopo kok kayane ana masalah karo Bagong. Badhe kula rampungi. Ya dilampungi. Rampungi Gong, nek ana perkara dilampungi ben kek padhang kahanane. Siap. Karepe piye mak cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus piye? Lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau saiki. Mambu. Keri. Mau saiki. Wah, jan. Rada mundur le mayang. Temlekan. Yen ngono kowe wani harus Setyaki. Sing tak wedeni awamu. Ora minggat suarep aku. Wis gawe wirange Setyaki kene marganing patimu panggal tayoni. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara kusing lengganeng mburi iki. Kelakon kowe boyong